Aturan-aturan memimpin masyarakat, memimpin rakyat itu ya seperti sholat itu. Sholat itu ora kenek karepe dhewe. Sebagaimana pemimpin ndak boleh sak karepe dhewe. Mentang-mentang dia mimpin, lainnya orang pimpinannya dia, terus dia sak karepe. Gelem ya ngene, gak gelem tempiling ngono iku gak ono. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Laqad jaa iku ya. Laqad jaa sallallahu alaihi wasallam ilal madinati wal ausu wal khazraju fiha haditsu ahdin biwaqi'ati bu'as wal adawa al qadimah bainahuma tusirul ahdzas al jadidah. Laqad jaa yakti teman-teman rawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ilal Madinati marang Madinah wal ausu khale utawi suku Aus, kabilah Aus wal Khazraj lan Khazraj fiha ing dalem Madinah iku haditsu ahdin isih parek-pareke kejadian, isih anyar-anyare ingatan biwaqiati bu'ase kelawan kejadian Bu'as. Waqi'atu Bu'as itu peperangan Bu'as maksudnya. Wal adawatu tai permusuhan al qadimatu sing lawas bainahuma antarane Aus lan Khazraj tusirul ahdas itu mempengaruhi, mengobarkan al ahdas ing peristiwa-peristiwa al jadidata yang anyar. Wal yahudu khalil tai wong Yahudi ya ora sampe kae khaline wong atap-atapan ae mbekan mau wal apa wal Aus wal Khazraj. Lan wong-wong Yahudi sing juga tinggal di Madinah iku yadkuna naral fitnah, mengobarkan ya Yahud naral fitnati ing api fitnah. Wa yakhshauna lan kuwatir kabeh soal mungqalib, terutama wong Yahudi ya nguwatirno soal mungqalib, eleke pembalikan. Jadi ndekne nalika durung ana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isa-isa meneng kelek, engko kuwatir nek setelah Kanjeng Nabi ini tidak bisa apa-apa. Wa ashabuhu utawi sahabat-sahabat Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam alladzina hajaru sing padha melok hijrah ya alladzina ilal Madinati marang Madinah iku laisa lahum ora ana lahum keduwe ashabuh apa haulun daya wala kuwatun lan ora kekuatan illa haulal laji kejaba ya dayane pengungsi lah, wong sing tidak tempat tinggalnya di situ, dia pendatang lah. Al mustadzil Aulaji al mustadil sing ngiyup bijiwaril kaum ana ing perlindungane kaum alladzina la yuhibbuna kang ora demen ya alladzina ahlahum ing ahline ashab wa asyiratahum lan keluargane ashab. Madinah yang dulu namanya Yathrib itu ditinggali oleh beberapa kelompok kaum. Yang dominan penduduk pribuminya itu terdiri dari dua suku, Aus dan Khazraj. Masing-masing dari keduanya ini terus berebut siapa yang memimpin Yathrib atau Madinah itu. Jadi ora tahu rukun Aus sampai Khazraj. Karena yaitu mereka merasa berhak untuk jadi pimpinan Madinah. Lah di samping ada dua Aus dan Khazraj itu ada orang-orang Yahudi. Orang-orang Yahudi ini ono Bani Nadir, Bani Quraidah, alih-alihane itu mereka ada yang gabung ke Aus, ada yang gabung ke Khazraj. Jadi terjadi perang, kelompok ini melok iki, kelompok iki melok iki. Ora ana perang ya. Ini gawe goro-goro pokoknya ben perang. Dia dapat keuntungan. Wong Yahudi rak ngono, ini gawe goro-goro ini golek keuntungan. Keuntungan materi tentu saja. Ana perang barang ngono iku kan ono rampasan perang, ono segala macam itu. Itu kondisi ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rawuh ning Madinah. Kanjeng Nabi sak sahabate itu datang ke Madinah itu ya imigran, dia enggak nggawa apa-apa. Wong hijrah itu enggak nggawa apa-apa. Sing asale duwe warung ning Mekah ya ditinggal wong hijrah. Sing duwe toko ya ditinggal, sing duwe kebon ya ditinggal. Jadi mereka itu gak duwe apa-apa. Ketika sing nglindungi orang-orang Madinah sing wis iman karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita kenal kemudian dengan nama Ansor itu adalah orang-orang Madinah baik Aus maupun Khazraj yang sudah iman banget karo Kanjeng Nabi Muhammad. Mereka ini yang menyediakan tempat tinggal segala macam, bahkan carikan pekerjaan sak piturute ning gone dulur-dulure sing muhajirin saka Mekah itu. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau sahabat Abu Bakar juga enggak bawa apa-apa. Tapi orang-orang Ansor itu luar biasa baiknya itu. Dilem-lem ning gone Quran itu sebagai orang-orang yang mendahulukan orang lain daripada dirinya sendiri. Mereka yang datang dari Mekah itu langsung doyo-yoan ngampirno ning gone omahe masing-masing. Nanti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara bijaksana itu karena ditorak-tarik untane itu kan dipapak saka perbatasan Sania. Saniatul Wada itu perbatasan. Itu untane dituntuni wong akeh, ditorak-tarik wong akeh. Maksudnya kon ning gone omahe ndikne. Mriki mawon Kanjeng Nabi, mriki mawon. Mriki mawon Kanjeng Nabi, griya kula jembar. Mriki Kanjeng Nabi, wah banyune sae ngono pokoke ngono. Woyo-woyoan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi secara bijaksana wis njalno ae. Iki untaku iki pinter kok. Engko nek wah ndekne anu ya mandek-mandeke dhewe. Jarno ae sak mandeke. Mergo iki gak unta biasa iki. Mlaku terus ae wong iku mek ndonga wong kepengin muga-muga ndeprok ning omahe ndekne, ora ndeprok-ndeprok. Akeh ndeprok ning gone sahabat Abu Ayyub Al Ansori. Kanjeng Nabi ning kono. Barang gak entuk Kanjeng Nabi, liyane dia. Wong-wong muhajirin sing kok Mekah iku diwampirno ning omahe Kanjeng Nabi wis gak kasil. Ganti sahabat Abu Bakar. Gak kasil liya-liyane do nawani omah-omahe saking apike wong Madinah iku. Fakana markazuhu bidzalika ala janibin azim minad diqqah. Nah, orang Madinah itu neng kene dikendikakno apa jenenge? Hadisul Ahdi bim ndi mau ilang iki mau ndi. Nah, hadisul Ahdin biwaqiati Bu'as. Bu'as itu perang legendaris itu. Cara kene ya perang Bubat, perang yang lama dan dari berbagai macam pihak. Biyen perang Bubat kan wong Jawa Barat karo wong Jawa Timur. Tur antarane Aus mbek Khazraj ini ora leren-leren tukarane. Janji apa-apa sithik-sithik geger, sithik-sithik geger. Ana persoalan sepele antarane dua orang pribadi, was nanti ngantek tekan keroyokan kabilah lawan kabilah, Aus mbek Khazraj. Ya, ana wong Yahudi sing ngubub-ngububi iku. Bos, perang tok ae isine. Pakana markazu mengko ana apa? Markaze kedudukan untuk mimpin itu markas ini. Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bidzalika kelawan mengkono-mengkono kondisi yang seperti itu ala janibin azim ing atase segi yang agung minat diqqati saking diqqah. Diqqah itu detail. Nah, diqqah itu ya detail. Jadi kuwi kok ngantek ngene barang iki masyaallah diqqah cah detail sekali. Jadi arti ini Kanjeng Nabi diutus Gusti Allah hijrah ning Madinah itu kok umpamane nganggo perhitungan nalare manusa iku perhitungan yang sangat-sangat detail. Ini sampai di sini ini tuh mikir memet lah mempertimbangkan sampai kesimpulan terakhir di situ. Dalam saat yang seperti itu. Jadi dikoh itu gitu, tidak hanya dipertimbangkan sembarangan secara umum galambiar enggak, tapi betul-betul dengan teliti sekali. Walakin nahwangking tetapi ini Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanawala nangani al mauqifa ing mauqif ing posisi kondisi yang seperti itu. Ada orang Yahudinya, ada Aus Khazraj yang selalu tukaran, masih baru saja mereka itu dari peristiwa besar Bu'as. Tapi Kanjeng Nabi menanganinya bihikmatihi kelawan kebijaksanaane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa husni tadbirihi lan baguse pengaturane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa kamali aklihi lan sempurnane pemikirane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimma nyatane barang barhana sing buktekake ya ma ala annahu ing atase setune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku ahlun memang ahli likulli jalilin kanggo setiap yang agung fil amri dalam perkara. Kondisi seperti Madinah yang seperti itu, Kanjeng Nabi datang dan bisa mengatasinya dengan bijaksana, itu membuktikan bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memang ahli di dalam menangani hal-hal yang besar. Problematika-problematika yang besar itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahline. Nek ora kan gimana seorang diri kemudian memperjuangkan suatu misi dari Allah Ta'ala, terus kemudian hijrah ke tempat yang seperti itu bisa berhasil. Fasyara'a fil hali bibina'il masjid. Qad tumandang sama Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fil hali yang dalam seketika bibina masjid kelawan bangun masjid yang pertama kali dilakukan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika datang di Madinah itu membeli tanah untuk dibuat masjid. Wa fihi kanatil usus. Lan iku ing dalem masjid yang dibangun itu nganat ana al ususu. Dasar-dasar alati wadaaha kang nyelehake sapa Kanjeng, meletakkan siapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha ing lati li salahiddin kanggo kepentingan agama wa dunya lan dunya. Saiki ditiru pemimpin-pemimpin dunia iki dengan bikin istana itu. Isih kalah istana iku ya sing mlebu ya ora saben wong. Tapi masjid saben wong. Muni demokrasi bisa ora ngalahno zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rakyat jelata yang kayak apapun bisa masuk bertemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di tempat pertemuannya pimpinan dan rakyat yang dibikin pertama kali itu masjid itu. Jadi masjid ora dienggo sembayang tok. Itu markas itu, pusat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memimpin. Mulane niki digendikane li salahiddin wa dunya. Ora mak soal agama tok, dunya juga diatur situ. Perang barang itu diatur di situ. Wa asbahalan dadi ya masjid. Dadi iku makanan panggonan lil ibadati kanggo ibadah. Tapi sekaligus wa markazan lan dadi markas lil qiyadati kanggo kepemimpinan. Oh, mabes. Terus saiki ini mabes. Apa sih apa? Hah? Hah? Markas besar. Markas itu suka bahasa Arab. Markas. Markas besar. Jadi sekaligus itu tidak hanya untuk ibadah tapi sekaligus mabes, markas besar di mana Kanjeng Nabi jadi jenderal panglimane ning kono. Wa minhu tasduru da'watu ilallah. Lan dari masjid itu juga tasduru muncul apa dakwatu, dakwah ilallahi marang Gusti Allah Ta'ala. Dari sanalah timbulnya dakwah segala macam dari sana, samping menjadi mabes. Wa fihi lan iku ing dalem masjid yutarabba al mukminun, dididik sapa al mukminuna wong-wong mukmin ala akmalil khilal ing atase luwih sempurnane pekerti-pekerti fi asrafil ahwal ing dalem luwih mulya-mulyaning keadaan, kondisi. Wa fihi lan iku ing dalem masjid tudau diletakkan, diselehake apa jamiul khutut, jamiul khutat ngono ya, sekabehane rencana-rencana. Nek cara zamane Pak Harto garis-garis besar haluan negara iki khutat itu garis-garis rencana. Wa tadbiril idariyah lan wa tadabiril idariyah lan pengurusan-pengurusan sing bangsa administratif. Nek cara saiki idariyah iku administratif. Pokoke kantore ya ning masjid iku, anune masjid itu ya. Ora timo iku tok, tapi juga wasiasah tudau jamiul khutat wa tadabiril idariyah wasiasiyah lan politik wal askariyati lan militer sing bangsa militer. Wa fi lan iku ing dalem masjid tustaqbalu disambut apa al wufud delegasi-delegasi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu namanya sudah terkenal di seantero. Jadi ada misalnya ada kelompok-kelompok masyarakat yang tertarik langsung datang ke Madinah. Sowan Kanjeng Nabi, sowane ning di masjid itu. Posnya di sana. Menerima delegasi dari mana-mana. Kanjeng Nabi menerimanya di masjid. Betul-betul masjid merupakan istana rakyat. Ya, istilah saiki istana rakyat. Sebab di situ itu mengatur strategi peperangan juga di situ. Bahas soal ekonomi masyarakat ya ning kono. Mbayang ya ning kono. Makanya kalau kita lihat itu filosofinya ibadah itu sendiri merupakan cerminan dari apa gambaran pemerintahan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pimpinannya Kanjeng Nabi Muhammad mulai dari salat, ngimami salat itu Kanjeng Nabi. Wabeh manut Kanjeng Nabi Muhammad. Dalam kondisi darurat Kanjeng Nabi gerah nemen, baru ada diangkat wakilnya, sahabat Abu Bakar. Itu sebentar saja. Liyane Kanjeng Nabi yang. Dan itu semua nanti aturan-aturan memimpin masyarakat, memimpin rakyat itu ya seperti sholat itu. Sholat itu ora kenek karepe dhewe. Sebagaimana pemimpin ndak boleh sak karepe dhewe. Mentang-mentang dia mimpin, lainnya orang pimpinannya dia, terus dia sak karepe. Gelem ya ngene, gak gelem tempiling ngono iku gak ono. Ya kayak ning salat itu, ora kena sak karepe dhewe. Mentang-mentang dadi imam terus surat Baqarah dia katamno. Wah, do ngglimbung kabeh mamam. Makmume iku Sujud didawak-dawakno kabeh, wacanan subuh diwaca kabeh. Lah ana sing keturun bareng makmume iku. Jadi ajarannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai ke sholat itu bisa ditarik kepada kepemimpinan umum. Wong sholat itu ora kena karepe dhewe. Harus memperhitungkan, harus ngayomi makmum. Makmume kaya apa? Mulane nganti ana pendapat ulama nek ora ngerti makmume piye karepe ya diadakan musyawarah. Kowe meh dadi imam ngadep ning ngene makmum sik. Piye to, kanca? Iki surate dawa apa surat pendek? Sabi sapa ina atau ina main. Lah karena makmum banyak pating cotet. Pating cotet ta sapa sing sabiki sing ngacung. Sing ina atau ina ngacung. Iku sing dienggo ning ngene DPR Senayan kono iku jenenge voting. Engko nek sing terbanyak ina ataina ya kudu ina ataina imame iku. Ora entuk karepe dhewe. Lah nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku pirsa. Gak tahu anak sing komplain itu. Makmum komplain gak tahu. Ning kene kan akeh makmum komplain iku ya ngetutno tapi bar iku wis emoh neh aku jamaah ning kene. Biyen iku Kiai Khalil iku ngimami tarawih bareng itu. Tapi mok sepisan. Ngimami tarawih kok sepisan. Mergo krungu grendengane santri iku. Tarawih ngene iki ya ora sahur iki ngono. Jadi terus Kang Ahyadi timbali biyen anu sing senior itu Kang Ahyadi. Di anu apa jenenge sesuk kowe sing ngimami. Iki napa Kyai? Ah, ben ora roh. Aku dirasani ngene nek tarawih model ngene iki ya ora sahur ngono iku ora berarti aku kedawan ora. Wis kowe ae. Esuke sing ngimami tarawih Kang Ahyadi. Bar tarawih wong-wong kampung sing melok tarawih ning pondok iku sowan Kyai Khalil. Iki pamit iki kula mboten ajeng tarawih mriki malih kula golek langgar liyane. Lho kenging napa? Wah, wah ekspres Kyai. Kula dereng rukuk mriku pun sujud masyaallah. Boyok lara kabeh. Ayo santri nggih seneng mawon cah nom-nom niku. Lah kula niki boyok tuwa ya. Diangkat wah Yasin Allahu Akbar. Dadi apa meneh kok iku santri leteh ya iku santrine Kanjeng Nabi sing kinase iku sapa jenenge? Sahabat Mu'adz bin Jabal iku tau diprotes. Bahkan ana sing apa jenenge mufarakah. Sembayang durung rampung mufarakah. Terus buege sing mufarakah iku terus dituduh-tuduh iki munafik iki sembayang durung rampung kok mlayu dhisik. Nah, ndekne iku makmum Mu'adz bin Jabal, sahabat Mu'adz bin Jabal itu ngatamno surat Nisa. Durunge semaput mufarakah ae. Mufarakah blayu jedal. Wong-wong oh iku munafik munafik geger karo-karo. Ngantek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam midhanget iku sahabat ngene-ngene. Mu'adz bin Jabal malah didukani, ora kok dilem ora didukani. Ya bener kowe ngatamno anu ya surat. Nisa mbek Maidah. Nggih. Aja gawe fitnah. Kowe keri gara-gara kowe. Kowe nek sembayang dhewean ngatamno Quran kurang percayane. Silahkan. Tapi nek kowe ngimami wong, wong akeh, iku kudu ngayomi wong akeh. Wong akeh iku makmummu iku ana sing tuwa, ana sing enom, ana sing ditunggu penggawean, macem-macem. Aja sak karepmu dhewe. Itu kan. Dulu bijaksanane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam luar biasa. Itu falsafat dalam sholat itu juga digunakan untuk penguasa-penguasa, mimpin rakyat juga begitu. Ora karepe dhewe, ora karepe sekelompok, tapi seluruhnya diperhatikan semua. Niki balaku dhewe gak. Ya. Itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nek nyontoni luar biasa. Kanjeng Nabi pertama kali yang didirikan adalah masjid. Iku apike wong, apike wong Madinah itu. Memang Kanjeng Nabi meh masjid iku ameh mundhut tanah iku wong Madinah bocah lho, padahal bocah sing duwe iku bocah. Mumpun Kanjeng Nabi damel napa mawon monggo ngono. Oh gak, aku enggak, tapi kudu tuku. Tanah itu dibeli mbek Kanjeng Nabi. Nah iki mentereng ngene iku. Jadi tidak hanya untuk ibadah, tapi juga untuk markas besar kepemimpinan dari Nabi. Dakwah dari situ muncul dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndakwahi orang-orang, orang-orang yang didakwai, ndakwahi orang-orang lain. Jadi munculnya dari masjid itu. Kaum mukminin kemudian menjadi orang-orang yang hampir bisa dikenali lah. Wah, iki sahabat, iki sahabat. Mergo perilakunya didikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang kayak apapun karakternya, tapi kena tangan didikannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mempunyai ciri yang khas. Alladzina yamsuna haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Ini ngibadahe ya mempeng, pergaulane apik, ngormati tangga, ngormati tamu sak piturute lah. Itu menjadi ciri kaum mukminin pada karena dididik oleh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam di masjid itu. Nggak peduli asalnya. Ada orang yang asalnya lembut kayak sahabat Abu Bakar, maupun yang asalnya keras seperti sahabat Umar. Itu dalam satu tipe. Satu tipe. Kowe senajan sahabat Umar kerasnya kayak apa, sahabat Abu Bakar lembutnya kayak apa, orang bisa menandai, oh ini sahabatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada cirinya. Meskipun tidak menghilangkan cirinya sendiri, cirinya sahabat Umar ya masih kerasnya masih kelihatan. Tapi bahwa dia tunduk kepada kebenaran, tidak ngeyelan, tidak keras, tidak asal ngamuk, itu didikan Kanjeng Nabi di masjid. Ala akmalil khilal, asrafil ahwal. Semuanya apa kalau akan misalnya menghadapi musuh-musuh yang akan nyerang, musyawarah ya ning kono. Gimana ini? Ketika perang Badar Selesai, ada tawanan sekitar 70-an. Ya dimusyawarahkan di situ itu, piye nek iki? Wong-wong iki diapakno? Sikat mawon jane sahabat Umar. Oh niku ya ana ya ini musuh ya awake dhewe. Sakniki pun kecekel ajeng dinapakake. Sikat ngono. Awake dhewe nek kecekel mereka nggih mesti disikat kok. Sahabat Abu Bakar mboten nek menggah kula saene kok dijaluki tebusan kemawon. Mangke uang tebusan saged tinggi dana perjuangan selanjutnya. Itu Kanjeng Nabi jane ya ora usah rembukan ya ora apa-apa. Tapi wong ndekne utusane, kan Nabi kan utusane Allah, kasih Gusti Allah, Nabi, Rasul. Jadi nek netepno dhewe iso. Tapi didhawuhi Gusti Allah kongkon musyawarah, ya musyawarah. Wasyawirhum fil amri. Makanya Kanjeng Nabi musyawarah. Nanti setelah musyawarah dilihat mana yang terbanyak. Ternyata yang pendapatnya seperti sahabat Abu Bakar lebih banyak daripada yang nikat ini. Kenapa? Karena tawanan ini banyak yang keluarganya sendiri, kancane dhewe, tanggane dhewe wong dari Mekah Madinah. Nah, sahabat Umar kan dinas, ndak bisa, keluarga ya keluarga, kanca ya kanca, tapi nek ini musuh kita ya musuh ngono. Nek lainnya masih punya emosi, masih sakasake iki. Iku ana sing tawanane iku ana sing mantune Kanjeng Nabi sendiri ya. Abul Al garwane Sayyidah Zainab itu melok ketawan situ. Jadi zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu wis demokratis sekali, wis musyawarah. Dan musyawarah juga penetapannya itu berdasarkan suara terbanyak. Dan dilalai suara terbanyak ini diwakili oleh sahabat Abu Bakar yang secara karakteristik sama dengan Kanjeng Nabi, lembut, anu, pemaaf, sak piturute itu. Tapi kita tahu bahwa setelah kejadian ditebusi itu ada ayat turun yang menegur itu. Jadi Quran itu di pihaknya sahabat Umar. Mestinya sikat. Itu menarik sekali itu. Ada dua sikap yang dipimpin oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu kalau musyawarah itu sudah disepakati ya sudah itu yang dilaksanakan. Sebelumnya boleh bertikai. Itu aturan demokrasi ngono kuwi. Sebelumnya boleh bertikai. Tapi kalau sudah musyawarah, kesimpulannya apa? Itu harus ikut semua. Cara kene kan enggak. Musyawarah rapat apa-apa wis diputusno. Ning jaba grendeng. Aku gak setuju jane mau. Wis kadung didok. Lah terus piye? Ya wis kono ben aku ora melok nyetujoni aku. Iku gak bener, itu artinya durung sanggup jadi demokrat. Gak iso demokrasi itu ya kaya iku. Sahabat Umar ya ya sudah. Karena ditebusi ya ora kok terus apa jenenge istilahnya terus bokot enggak. Wah, bokot aku. Aku pendapatku gak dianu. Gak. Keputusan itu diambil ya sudah, ikut semua. Seperti ketika itu berbalikan dengan peristiwa musyawarah Badar ini, tawanan Badar, ketika perang Uhud. Perang Uhud musyawarah lagi. Karena ada informasi orang-orang Mekah mau balas dendam, mau nyerbu Madinah. Kanjeng Nabi musyawarah, piye apike iki? Dipapakno di luar Madinah atau ditunggu aja biar mereka masuk. Iki dua pendapat lagi juga. Sing nom-nom kita sambut di luar saja. Jangan boleh mereka menginjak tanah kita. Sing nom-nom. Nah, sing tua-tua itu biarkan aja mereka masuk. Itu kemungkinan menang kita akan lebih. Sebab mereka tidak tahu kondisi Madinah, kita tahu. Sehingga kita sudah menang posisi. Kita tahu kondisi kita, mereka tidak tahu kondisi Madinah. Tapi karena yang terbanyak anak-anak muda, ya tetap keluar ke Uhud itu, keluar dari Madinah. Cah nom-nom iki kan semangatnya menggebu-gebu gara-gara kemarin ndak ikut di Badar. Yang ikut di Badar itu disebut Ashabul Badri. Itu suatu penghargaan yang selalu disebut-sebut oleh orang-orang. Kanjeng Nabi dhewe nek ana wong sing nyepelekno utawa anu karo merendahkan orang-orang yang Ashabul Badri, tidak. Wah, jangan begitu, dia ikut Badar ngono. Jadi cah nom-nom itu kepengin duwe penghargaan seperti itu. Mulanya terus ngayal, kita keluar aja. Papakna ning jaba. Kanjeng Nabi ya sudah, setelah cara saiki ini di voting terbanyak yang pendapatnya anak muda, Kanjeng Nabi terus langsung masuk ngambil baju perang. Sementara itu ning jaba cah nom-nom iku disengeni karo sing tuwa-tuwa. Kowe gak maca gelagate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu gelagatnya ingin menunggu musuh sampai masuk di sini. Waduh, kowe ngoyok ae njaluk metu. Terus do sadar cah nom-nom iku. Kanjeng Nabi miyos, Kanjeng Nabi kita mencabut usul kita ngono. Wah, ndak bisa Kanjeng Nabi. Wong Nabi wis ngaku pakaian ngene mbok kok nyopot itu tidak bisa. Ayo berangkat. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi mengajari kita musyawarah. Dan orang yang sudah diputuskan musyawarah ya kudu diikuti. Wa fihi tustaqbalul wufud wa yulqal ilm. Lan diberikan apa al ilmu ngilmu. Artine di masjid itu juga selain dibuat sembahyang, dibuat salawat, dinggo ngibadah, dibuat musyawarah ngatur strategi, juga dibuat Kanjeng Nabi memberikan ilmu-ilmu kepada sahabat-sahabatnya ini, murid-muridnya itu. Wa min siyasatihi sallallahu alaihi wasallam ar-rasyidati fi hayatihil ula fil Madinah annahu lamma ra'a adama tajanusi afradil mujtama' liikhtilafi aqaidihim syara'a fi wad'i nizamin yadmanu huquqal jami'. Modern banget Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa min siasatihi lan iku termasuk siasate politike Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ar-rasyidati sing bener, ora trimo bener bener. Sing bener bener. Fi hayatil ula ing dalem kehidupane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam al ula yang pertama fil Madinah ing dalem Madinah. Tahun pertama ketika beliau sampai di Madinah. Utawi annahu Estune kelakuan lamma ra'a nalikane pirsa sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adama tajanusi afradil mujtama ora anane sejenise persamaane seragame individu-individune masyarakat. Afrad itu jamae fardun, individu. Tidak adanya persamaan individu-individune masyarakat likhtilafi aqaidihim krana berbedane akidah-akidahe mujtama syara'a. Monggo tumandang ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi wad'i nizamin ing dalem meletakkan aturan, membuat peraturan, undang-undang. Yadmanu sing menjamin ya nizam hukukal jami ing hak-hak keseluruhan. Sak durunge ana human rights apa-apa iku, hak-hak asasi Kanjeng Nabi udah mbiyen hak-hak jami. Wa yakfulu tan jamin ya nizam hurriyatal aqidah ing kemerdekaan kepercayaan wa hurmatud dima lan keharamane kesuciane darah, ndak boleh ditumpahkan artinya. Wal amwali lan bondo-bondo wal a'radi lan harta benda. Nek amal jane amwal wal a'rad itu harta benda. Karena amwalnya itu harta, a'radnya itu benda. Karena orang itu bisa mempunyai harta dalam bentuk duit, kertas berharga, tapi duit kayak tanah, kebun, barang ngono iku. Wa taj'aluhum jami'an mukallafin biddifa'i 'anil bilad. Taj'aluhum apa yaj'aluhum? Nek taj'aluhum balike ning hukuk utawa khuriyatul aqidah. Nek yaj'aluhum balike ning nizam. Ya. Sing dadekake mujtama iku jami'an sekabehane mukallafin. Ditugasi mukallafin itu beri beban bidifai kalau mempertahankan anil biladi saking negeri amama ayati tidaatin alaihi di hadapan penyerangan-penyerangan apapun. Ayat tidak ini itu endi wae bahasa Jawane mbok maknani maca ya amama ayati tidaan dia ning ngarepe endi wae penyerangan-penyerangan alaihi ing atase bilad. Mutakafilin saling mendukung fil harbi ing dalam perang wasil milan damai. Jadi termasuk kehebatan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam mensiasati masyarakat pada waktu itu. Pada saat pertama kali awal-awal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Madinah dan melihat bahwa di Madinah itu masyarakatnya Hidrogen apa homogen? Sing kaya Indonesia iki apa jenenge? Hidrogen. Nah, kowe tambah gak ngerti hidrogen gimana. Masakannya itu macam-macam, tidak satu jenis. Ada suku ini, ada agama ini, ada itu. Seperti kita lah. Dan Nabi sudah tahu dari awal ini tidak ada tajanus afrodil mujtama, individunya macam-macam. Ono wong Yahudi, ono Nasrani, ono Islam, ono suku Aus, ono suku Khazraj. Ya. Lah itu cerdasnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau lalu membuat aturan. Membuat aturan yang menjamin haknya masing-masing mereka yang berbeda-beda itu. Yang kene jenenge Pancasila itu. Pancasila itu melindungi haknya masing-masing. Sing ditiru Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane Pancasila harga mati wong-wong santri-santri iku mergo mbiyen sing gawe ya kiai-kiai itu. Niru iki. Karena tidak tajanus antara afrod seperti Indonesia ini, maka satu-satunya cara aturan yang bisa menjamin hak-haknya masing-masing yang berbeda itu. Kepercayaan yang berbeda-beda ya dimerdekakan. Aturan tidak boleh ini saja, yang itu tidak. Biyen itu padahal wong Islam pirang-pirang sing ikut mendirikan republik ini. Tapi tidak terus harus Islam, enggak. Tapi ada itu yang memberikan jaminan terhadap kemerdekaan kepercayaan, kemerdekaan berpikir, kemerdekaan berpendapat sak piturute. Itu yang saya ditiru ning gone Indonesia ini. Dan semua, baik itu orang suku apapun, agama apapun, itu tidak boleh diserang, dirampok bandane, tidak boleh. Nah, orang itu kan wong saiki kadang-kadang nggak paham. Oh, lha mbiyen ono ghanimah barang ngono. Itu konteksnya apa ghanimah itu? Ini konteksnya sudah jadi negara. Itu satu negara, di situ penduduknya tidak satu, tidak Islam saja, tidak satu suku. Maka Kanjeng Nabi bikin aturan yang menjamin itu semua, hak-hak mereka semua, baik hak beragama, hak berkeluarga, hak memiliki harta benda sak piturute. Dan mereka di dalam hal mempertahankan Madinah bersama-sama mempunyai kewajiban yang sama. Dia agamanya apa saja, Yahudi, apa Nasrani, apa Islam, ketika ada yang menyerang Madinah, mereka harus sama-sama belani Madinah. Itu kayak di Indonesia. Ya. Mereka dibebani untuk difa anil bilad amama ayati itidaat. Pendek kata, mereka harus bersatu, harus saling tolong menolong, baik di dalam perang maupun damai. Ini aturan yang dibikin Kanjeng Nabi. Dan itu terkenal sampai ditiru ambekan PBB barang itu, bukan hanya ditiru Indonesia, PBB barang niru. Itu nanti. Wasatara dzalika fi sahifatin. Dan itu ditulis apa zalika mengkono-mengkono nizam tadi itu fi sahifatin ing dalam lembaran yang disebut apa namanya Undang-Undang Dasar Madinah itu, Piagam Madinah, terkenalnya Piagam Madinah, Piagam Madinah yang menjamin itu tadi hak-hak semuanya, menjamin kemerdekaan, kepercayaan dan sebagainya. Itu ditulis dalam lembaran yang namanya terkenal dengan Piagam Madinah. Ja'a fiha, ja'a fiha wallahu alam.